Bintang Production syuting. Terima kasih banyak. Yang tak sawang sorotan beripatmu jane ku ngerti ono ati siramu nanging ono nemong suwates konco podo rawan ngungkap ke tresno yang ku pandang kemerlap yang beripatmu terpampang gambar waru neng hatimu nganti kapan abot iki orang bok kuku mong dadi konco mesra mereka kau kita doyang lagi adela ho aho e bro AN Promosindo
Dono